Para rawuh panjenengan mirsani mudune utawi munjule para wadyabala. Para sambaya seneng-senengane adik cilik-cilik anglajengaken utawi agawe tari rampak barok. Setia kawan sugeng dalu para rawuh sugeng amirsani yo. Kapiyarsa swaranipun lerambake samudra. Nuwun dumateng para rawuh, para bapak lan ibu-ibu masyarakat dusun Bodang Randu Agung. Para rawuh panjenengan mirsani tari rampak barok setia kawan. Seneng-senengane adik cilik-cilik sambaya. Sugeng dalu para rawuh sugeng amirsani. Sugeng rawuh para miyarsa monggo mirsani seni lan budaya. Mas Amang mlebu Mas. Seni reok saking Ponorogo monggo sami dipun lestarekno. Yo monggo mirsani tari rampak barok sambaya arek setia kawan. Bapak Jai Jeragani mugi saking Gusti Allah pinaring rahayu. Rampak barok ambiar Bodang Randu Agung tarik mama. Ayo nyambut gawe alon-alon ayo nyambut gawe alon-alon ya nak. Nyambut gawe teng dusun Randu Agung Bodang Joger. No. Yo. Oh. Yeah. Oh. Yeah. Ayo le. Ijajal boyo nak.
Ayo deh. Wayung ono. Ayo deh. Oh. Ayo deh Teno. Oh. Iyo. Oh. Oh. You. Oh. Ayo deh, ayo mama, ayo mama. Oh. Sorry ye. Iya, jangan koyo aja. Alon.
Iya, iri ya. Bilang dong. Ai. Ai. Ah. Oh, gitu. Ayo. Ayo. Melintir-lintir. Ah. Ayo, yo. Hey. Go. Ah. Hey, Ah, hey. You. Yo, yo. Hey. Oh, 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 hey. Ayo, ai, iya, Iya. Iya. Ayo. Awas PFK Iya. Ber. Oh. Iya. Ada dulu. Ah. Ayo, ayo, Ger. Jangan boleh, Ger. Ayo, Iya. Ger. Melintir-lintir. Ah. Aduh. Ayo. Iya, ayo. Aduh. Ayo. Iya. Oh iya. Iya ya. Iya deh. Ayo ya. Yo. Ayo Ger. Out. Ya. Out. Oh. Iya. Out. Ayo. Ah. Yo, yo, yo. Satu. Ayo satu kali lagi. Ah. Ayo Ger. Ayo Iya. Ger. Ayo deh. Satu Out. kali korek. Ayo. Iya. Oh. Ayo. Iya. Iya. Ayo nih. Out. Ya. Sorry. Ya. Ah. Out. Aduh. Dulu. Oh. Iya, melintir-lintir. Ah. Ayo nih. Iya. Ayo. Ah. Yo, yo, yo. Ay. Oh. Iya, ayo satu kali lagi. Ay. Ayo. Coba ay. Satu lagi nih. Ay. Oh. Ayo. Ayo. Ya. Iya. Out nih. Bola satu kali lagi. Ayo. Ayo Ger. Out. Oh. Out. Aduh. Aduh. Ya. Oh. Hey. Ya. Hey. Persiapan.
Ayo ngono kan. Dut, ho, go, oi, dut, ho, hey, hey, dut, ho, hey, ha, hey, hey, dut, Tari rampak barong samboyo setia kawan. Ake cacai 5 macam sampun sewanteng dalemipun Bapak Sujiyono, Ibu Heni Ayu sekeluarga saking dusun Bodang Randu Agung. Tari rampak barong samboyo setia kawan nyambut gawe bebarengan Rahayu audio sound system saking Jakarta kagunganipun Mas Hafid lan ugi boten ketinggalan nyambut gawe bebarengan Istana Production video syuting saking Plaza Lumajang kagunganipun Mas Arif. Baik, rampake ditata sing apik, kemantene digoleki putranipun Bapak Sujiyono ingkang nami Adik Muhammad Alwi disyuting kalian Istana video syuting. Tari rampak barong samboyo setia kawan disukani gending-gending mama, gending ingkang angka 1 jajal dikei nelongso mama dados. Ger, manut yo ger yo. Injih, Simba Simba di dalam awan bengi ora tahu turu lembah sampai suaranya entek ger.
gending ingkang angka 1 utawi gending telahir teng wontene tari rampak barong samboyo setia kawan. Eling rampake ditata maneng bali-bali nang panggonane dang diganti tari serimpi sekar jadilan. Ayo le bali-bali nang panggonane yo. Za hey Yo. Yo. Aile Hey. Iya. Yo. Makaten sugeng dalu para rawuh, sugeng Amir Sandi. Bedale tari serimpi sekar jadilan kairing gending mama. Senengi sing mari nemu jodoh lewat orari kawitane sing mari-mari
kawitane akhire padha base Tari Srimpi Sekar Jatilan. Ayo rupane lenggyak mlakune koyok macan luwe. Tari Srimpi Sekar Jatilan nyambut gawe bebarengan Rahayu Audio Sound System saking Jakarta kagunganipun Mas Hafid lan ugi boten ketinggalan nyambut gawe bebarengan Istana Production Video Shooting kagunganipun Mas Arif saking Plaza Lumajang. Medali Tari Srimpi Sekar Jatilan kairing gending jodoh lewat orari sampun sowan teng dalemipun Bapak Sujiyono Ibu Heni Ayu sekeluarga. Mama encik dalem suarane rada nipis nggih Mama. Tari Srimpi Sekar Jatilan disukani gending-gending Mama, gending kendang kempul Banyuwangi Mama, disukani gending sing penak Mama, eman sing keduman Mama dados. Eman sing keduman kangge Mas Herman. Alon-alon nggih Mas Herman.
keduman. Nggih menika gending ingkang angka 1 utawi pambukane gending teng wontene tari Srimpi Sekar Jatilan. Gending saklajengipun Mama njajal ngalih nyang genduk Feni, njajal dikai gending sing rada dangdut yana gendang kempule dikei Rehana genduk Feni dados. Ayo yo Ya. Kak Meti digoyang dong. Hey, bersama setia kawan Arizina Istana Production Mas Arif Plaza Lumajang. Hey, Rehana, Rehana, lari kok ayu temenan, kadung mlaku ring dalan, ya kaya dah marganginan. hey, Rehana, Rehana, Rehana. lare kok apik temenan, karite aku dilasan, alisena galau sepisan. Aduh Rehana, Aduh Rehana, isan ya sing kuat. isun yo sing goyang. Dalika karisin ana tunggale. Ono tunggale. Aduh Rehana, Aduh Rehana, isan ya sing kuat. isun yo sing goyang. Dalika karisin ana liyane. Ono liyane. Kadang sejapa, sejauh semaure. Aduh gendong Feni, Jelek Joko, jajal meseme piye gendong Feni? celing. Ya, jajal ditarik maneng gendong Feni. Aduh, kari sing goyang, deleng omonge alus temenan, mandane ya bisa keturunan, duwe rapi kaya Rehana, jamaran ya ragane ati, jalayan ya sing turuti. Yeay! Rehana, pancen ayu itu sesarengan rahayu. Audio sound system saking Jakarta Tempe. Kagunganipun Mas Habib. Istana Production Video Zone. Mas Arif saking Plaza Lumajang. Hey! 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 Oh! Rehana, Rehana, lari kok ayu temenan, kulite aku nilasan, alisena ya sepisan.
kula pinarak genduk lajengi buwuh melekan teng dalemipun Bapak Sujiono. Ditarik genduk. Aduh, karise goyang dalam omongke alus temenan mandane ya bisa keturutan duwe rapi kaya Rehana jauh ya rakyate hati jauh yang sanduruti Rehana nggih menika gending ingkang angka 2 wis keturutan rabi karo Rehana njajal dikei krasa penak Mama Siti dados. Yo Mama Siti dalam masyarakat digoyang dong alon-alon. terus terang aneh rasane tak goyang rasa penake tandang gawe rasa senenge dorong jalo ya wis tak wehi motongan todi kono take gapit sarung dibelani sing iling omah piapa sing mikir tangga kadung wis penak lali nang sapa-sapa sing iling lawang buka silire angin bengi sapiai penak sampe iler impiane dorong jalon ya wis tak wes potongan gapit sarung dibelani istana balasan Masih bersama setia kawan original. Kita goyang lagi bro. Gobro Hey, asik. Hehehe. Asik. Oh. terus terang aneh rasane tak goyang rasa tandang gawe rasa senenge Hey. dorong jalo ya wis tak wehi motongan todi kono tangi dompet sarung dibelani sing iling omah piapa sing mikir tangga kadung wis penak lali nang sapa-sapa sing mikir lawang buka silire angin bengi nambyai penak sampe ngerti piane ngimpi dorong jalo ya wis tak wehi motongan todi kono tangi dompet sarung dibelani Krasa penak nggih menika gending ingkang angka 3 ditambahi sak gending Mama dikei gending kendang kempul Banyuwangi Mama uga Mama dados.
Uga nggih menika gending ingkang angka 4 utawi gending telahir teng wontene tari Srimpi Sekar Jatilayah. Ayo nduk genduk balik nang panggonane tak kei gendingan Meduroan Cakaryan Srenen Sakti bar Jabar Madura. Ayo li, ayo li. Awas. Hey. Hey. Awas ini. Mapan beduk. Mapan temor. Yo. Hey. Awas. Hey. Oh. Ayo. Telabut Mas Arif iku. Ayo deh. Ayo duk. Ayo deh. Ayo duk. Telapuk Mas Arif Jona, awak. Hey, ya. Hey, oh, hey, oh ya. Hey, oh, hey, oh ya. Hey, ya la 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 la. Oh ya. Hey, oh ya. Hey, oh, hey, oh ya. Hey, oh ya. Awas, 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 ayo, Penny, Penny. Ayo, ayo, ayo. Selamat menikmati.